Dosa Lirwa Panglimbang 5 menit dina Ngatpon tanggal 28 September taun 2020 kapetik saka Injil Lukas bab 16 ayat 19 tekan ayat 31. Dalan ngarep komunitasku kejaba resik nanging uga lumayan eyub. Mbok menawa marga kahanan kaya mengkono iku sawijining gelandangan sebut wae jenenge Pak Ayem asring leren ngaso ana kono nganti sawetara suwi lawasi. Aku dhewe asing ngobrol karo dheweke sinambi ngancani wong saka Kukuban Kediri iki ngrahapi rangsum sakanane sing ndak wenehake. Aku uga nugasake bocah-bocah postulan migatekake wong mau kanthi menehi ransum lan ngombe. Ora susah mikir werna-werna, tugasmu andum berkah kanthi menehi pangan wong iku. Aja nganti dheweke kaliren, semaput utawa malah kepara mati neng kono, pakonku. Kadangkala aku uga njaluk tulung tenagane wong iku kanggo resik-resik sekiwa tengen komunitas nganti ganti lemah pot tanduran pasren lan sak piturute. Terus terang, prastawa-prastawa cecala ndak tindakake kainspirasi dening waosan dina iki. Nadyan aku dudu wong sugih, nanging aku tembe ora kepengin kecemplung ing papan kasangsaran langgeng, jalaran lirwa mring nangsib pepadha. Luwih saka iku, minangka sawijining biarawan, aku tinimbalan mulangake lan nyontoni sipat lan tumindak peduli pepadha minangka wujud nyata saka pakon tresna tintresnan. Ing pasemon waosan dina iki, Gusti Yesus nyeritakake bab wong sugih kang kejaba sandhangane ginawi saka bludru wungu. Kasenengane uga nganakake pesta Andrawina saben dina ing omahe. Sarta Lazarus wong banget miskin keserakat kang klelean ana ngarep lawang omahe si sugih marga kahanan awake kang banget ringkih lan lara. Nadyan ngerti ing ngarep lawang omahe ana wong ringkih keserakat klelean tanpa daya, wong sugih iku ora kadudut atine kanggo aweh pitulungan. Ngrebelake panganan ora, nambani larane uga ora. Enggo ketuk titi mangsane wong sugih lan Lazarus padha mati. Lazarus kagawa para malaikat menyang pangkuane Bapa Abraham ngrasakake urip kepenak ing swarga. Dene wong sugih sewalike tumiba ing jurang kasangsaran. Nadyan sambat ngaruara njaluk pitulungan nanging ora ana wong kang saguh mitulungi kalebu Bapa Abraham lan Lazarus. Kepara wangsulane Bapa Abraham kaya-kaya nandhesake menawa nangsipe wong sugih iku wis ora bisa katulung awit wis dadi garising pesthi. Kanthi tembung liya, wong sugih mau ngalami kasangsaran langgeng jalaran lirwa nangsipe pepadha, luwih-luwih pepadha kang melok-melok ing ngarep mata. Dhewe ora migunakake brana donyane kanggo nyengkuyung karaharjaning pepadha, ananging amung kanggo menuhi kekarepan lan kabutuhane dhewe wae. Saka sabda dalem Gusti dina iki kepara ndadekake aku sawijining wong kang banget ngregani panganan. Aku tansah mulang bocah-bocah wigatining ngregani panganan sarta meling mawanti-wanti aja nganti padha mbuang-mbuang panganan. Awas yo menawa nganti mbuang-mbuang panganan kandhaku sereng. Para tresna pelem kinasih, pranyata dosa ora amung marga wong nerak 10 parintah Allah wae. Lirwa nangsib pepadha uga bisa kagolongake dosa. Marga lirwa pepadha kedawa-dawa anggone nandhang sangsara lan urip rekoso. Mula aja nganti awake dhewe lirwa pepadha kaya sipate si sugih kang kecemplung traka. Luwih becik rekoso ana donya nanging mulya langgeng ing swarga tinimbang nguja kasukan ing donya nanging nampa kasangsaran langgeng. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi kaapunten kawula duh Gusti ingkang asring lirwa sesami.
Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing mlebuga sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.